janji jang ngetring kaya mase mau ke. Karo kancamu mau. Wong mase wis iso ngetring kok kowe iki meneng ae to, Mas. piringe ndi piringe? Urung mbok kukut lho iki. Merok to. Ana. Yakin ora? mlakune biasa wae rasa kemaki, kehekeh wae ngono. Lo. Geleling tenan iki saiki. Saban dino mung alammu jroning sepi sepi sampo amo ngandelan wis utah kabeh. Ya le nggawa piye to, Mas? Wong lanang kok piye carane to, ah? Segone iki sak sendok. Ngono. Wis ditutulke duduh ngono kae. Nah, wis ki enak. Rasane apa, Mas? Ciu. Ya krasa kerupuk. Iki bintang pantura ora lolos, goblok lho to iki. Ngerti kae apa mau sego. Mbok menawa kok. Ya iki rasane ya. Iki biasane nek kerupuk enek rasa udang, rasa apa ngono kae. Rasane renyah iki. Ora sambayar. Rasa bayar ya. Oh, jare kanca-kanca hadroh. Iki kok yuk anu kompak men seniman iki ya. Kompak semua iki. Alhamdulillah ya. Tur semene iki kok kakek rondo kabeh. Apa nggih? Tenang lho ya. Tenanan pura. Kok ngeyel datane wis tak cekel iki. Angger info rondo kok langsung sik dhewe rumah saku. Iki ngedelokne duwi iki engko. Eh wis mulai kok Mbak. Eh wis mulai. Oh iya, berarti anu areng rampungke acara. Iya. Oh, tak kira ngrampungke proses. Aja to, Mas. Arep mbok surut to piye? Wes aku ngopeni sitok kae malah beneran wis. Alhamdulillah. Tenane. Aku wis bejo kae di bojo kae. Iya iya. Bojomu ayu ya, Mas. Iya iya, nguyuh brebeki wong kok. Piye ta? Nguyuh kok brebeki wong iki. Wes. Cak ono lemune lho. Pun nek lemu kene nguyuhe ngono masane iki. Iki lho, saya ngomong iki lho. Ora lho, ora lho. Uncek iki. Jajek kena. Padune wah, batine ya seneng to, cedak cedak aku. Batinmu ya seneng to. Batinmu ya seneng to. Seneng, seneng. Cedak cedak apa? Seneng to. Ayo lanjut. Mangkani mas katresnanku. Oh,
enom kabeh penabuhe. Enom pimpinane wis Joko jian. Walah. Joko Miharjo. Alias Pecut PCT. PCT. Pecotot. PCT. Pimpinane iku ora Joko, wis gak wis duwe garwa ngono. Asmane kan Joko, asmane Ismari, garek seseke. Iya. Karep kuwi jenenge lho, Kang. Urung jenenge kok. Jenenge iki Joko terus nganti tuwek. Dilalitan bisa mongkoni Mas Katresna. Sahrini.